Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Ah, ah. Ah, ah. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Ah, ah, ah. Wes, wes. Rasa nangis. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti rasa kuatir. Aku mesti kirim layang. Ah. Petro aku ndak pamit ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakale ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono-ono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge? Air mancur. Air mata, air mata. Ya. Aku ngangkat rasa kuatir. Wis pokoke digula wentah bapak ya. Titip adimu ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecake gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mletek. Ora kaya sing ati-ati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Truk. Ati-ati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora. Ora wis ora. Begini ngrangkul mengan deluk dit. Ora. Yo sak ora-orane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo moktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Entuk wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Ota. Seseli sutang cangkem. Ati-ati ya, Geng. Oh ya, terus aku pamit ya. Iya, Reng, sing arep. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku aku engko nek mukti do tak kabari rasa kuatir, Pak. Sing ati-ati, Bago. Wis ya, Truk. Oh ya, Reng. Al-Fatihah tujuh kisino nugroho. Bismillah. Tan samar pamareng sokma sinuk maya winayo inga sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning parana tarlen saking liup layaping aluyup pindho pesating sumbena sumusuping rasa jati blegegek ugek-ugek sadulita mel mel Semar iki sedih kok ya iso banyel ya Tru. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang leh ku ngandani karo kowe. Sejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah. Petruk ya tak nehi lemah. Kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi pa dadi srana pangupa bogo. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi paribasan. Jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu iso muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya to nek kowe engko kuwi ning kono kuwi bejo.
wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat sing artok sambati sapa. Ora duwe sanak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Gonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho Le. Apa ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban Siladan lak ora prayoga to Bagong, pikiren ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa Bagong? Pikiren to Gong. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana ki terus desa sing dijak mbat-mbatan rembukan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga ada, nek cedak mono aku iso marani anek ada. Neng tanah seberang, mongko sing jeneng tanah seberang iki nanti ngliwati laut. Aku ra iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbok yo dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga iki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do di ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ra ono sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir to, Gong. Iki kok kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Gong? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mentok nang sawah, apa sak terusé aku kon nang sawah? Sak terusé aku kon ngeluku sawah. Gawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antaraning aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petro. Aku golek apa jeneng kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene iki bapakku dune bangga. Bapakku dune anu artine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadange ngati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petro tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen ameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae garap sawah jembar. Ha iso wae meng kari garap. Engkae dhewe bapakne le ngekae bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukake lemah, Gareng tak tukake lemah, Petro tak tukake lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petro ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe nang kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngabusi karo bapak. Ha. Kowe mulih mrene
sasuwene kowe eneng kono eneng paran ado. Janjane kowe eneng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brono picis leh mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Saya ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko rekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semana. Ngono lho. Aku ki grapyak semana tur seneng jupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi ke. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolos iki ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak iki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe jaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengle kuwi apa? Tabungan kok tak. Tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Wis tak nggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku kaya ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, ya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong neng paran dadi wong mukti dadi wong sugih iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya. Wis ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku. Mantumu kae. Iya, iya, mantuku sing mentral dhewe. Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan jur nekat sumir ora ning titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrae mantumu. Putuku ya tak gula wentrae sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok kesok dikei dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tuwake terbelo. Kowe ora ngono Gong iki serius aku kelangan tenan kowe. Sok nganu ya Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira aku sugih, kowe tak tukoke semua smartphone. Kowe lho telepon genggam. Ya, dadi awake dhewe iso omong-omongan. Kowe tak tukoke sing apa jeneng iki Android. Atau soalnya ngene aku seneng paran semasa COVID-19 iki. COVID-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya. COVID-19 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah, pikol. Petro aku ndak mame ya, Tru. Iya.
Hati-hati ya, Gus. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakal ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangono-ono esem lan guyu. Aja to sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata, air mata. Ya. Aku ngangkat rasa kuatir. Wis pokoke digulawen tah bapak ya. Titip adimu IP. Rasa nangis wong kowe tak titip adimu IP senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mletek. Ora kaya sing ati-ati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Truk. Ati-ati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora wis ora. Begini ngrangkul mengan delok dit ora. Yo saura-urane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo moktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisunya purnama sasi. Ing. Oh. Hati-hati ya, Dole. Serangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Wis tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing alok mentoke do ilang. Ijolono ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane tenan-tenan ta iki. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Wis tenan nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat yo, Reng. Ota. Seseli sutang cangkem. Ati-ati ya, Geng. Oh ya, terus aku pamit ya. Iya, Reng, sing ati. Ngono wae. Tolong jagake omah bojoku aku engko nek mukti do tak kabari rasa kuatir, Pak. Sing ati-ati, Bago. Wis ya, Truk. Oh ya, Reng. Wis tekan jabaning rangka padukan Karang Kadempel. Tak sawang desaku. Desaku yang kucinta, ujar hatiku. Neng biyen-biyen aku kudu tak ikhlasake. Aku nek ora ngono ndak ora tumangkar pikirku wis tak nyebal ngalas ngarep iki. Engko nek tekan kutha terus mengkari ya saura-urane pirang kilo meneh wis tekan gisi ing samudra terus nyewa kapal mancing. Nyebrang supaya entuk kamukten nang pulau seberang kono. Ora mung udhek kumlek nang omah nang sawah nang omah nang sawah ndak ora ngudi kepinteran aku tenan. Apa-apa. Iki aku dadi aku tekan ngalas kok bingung arep ngulon arep. Bareng aku ngenut karo krenteke ngati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Walah iki sing jeneng wong arep lunga merantau pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh-tanggon sing dadi pikire Bagong ora bakal iso mukti aku selawase. Tompet.
nganti tekan semrene kok yu ngorono sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Monggo sikilku saya abu mergo kena riracun ana ing tengahing ngalas kene, kaki dewa, kaki dewa. Kula trimi turungi dateng kula tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur. Yang lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temeka ning lahir batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Ning alas kok ana swara, monggo suarane kaya bintang film Cina. Dan wah nek ora kuat imanku iso kegodha perkara merantoku ming ora sida klakon perkara wong wedok sing slamane nek iki nek ora nengke apa ya klakon wong wedok iki mati nang tengah ngalas wong ora ana wong kemliwer babar blas. Nah tobat lah kok dadi ana sing nyuwara mestine wae ana pawongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi, kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi cara piyai putri kok kelekaran yang dhuwur watu. Gak jari diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Waboh ta pupune. Gede cilik. Batobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika nami kula pun Parjiwati. Parjiwati. Kula menika namung tiyang dusun. Waduh, mau meda kok undang-undangannya Parji. Ayo sora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat, kalau mau kula menika padus. Kajeng nanging dumadakan mboten ngertos sangkan maranipun. Suku kula menika kecocok. Ri wonten sak lebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul panjenengan sinten kula niki ndek namung tiyang dusun ning dusun kula Tebe saking Karang Kadempel namanipun sinten Rudi Batobat Rudi Rudi Hartono menika olahragawan oh iya nggih. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dek Parji. Lah terus kersanipun mripun, mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun lantri nambani dateng kula. Nun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir sebabipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Upas sumpah niku lho upata. Upata sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pek sedulur nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Batobat menawi panjenengan kersa lho menawi panjenengan kersa ning ya apa ya ora kersa nyatanipun kula menika wonten dusun kula menika kembang dusun kula menika kembang desa. Kula menika kathah sangat ing badheng ayunaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ajengan kula. Kepengen mengku garwa kalian kula menapa jenengan mboten badhe
panjenengan badhe anduwa dateng katresnan kula, nek panjenengan saged nambani dateng kula wae ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, kok ya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuge? Kula nderek wong kula menika nuwun sewu. Lah menika rondo. Wah. Wow. Robi, rondo. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung sedo inggih nalika semanten ngethok wit no ketibanan kampakipun piyambak mesake jane dianten wala rondo kembang inggih dos pundi kula griya sampun wonten menapa-menapa sampun wonten lan semah kula rumiyin menika tasih nilar Mendo menika menawi mboten klentu kawan dosa gangsal. Wedhus 45 inggih. Wah iku nek sik ngare dudu bungkek. Ah bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasik 17. Sapi inggih, 17 inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klentu menika 20.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, rondo suke iki. Iki wae apa ya? Lemranto rasa ado-ado. Ngepek iki wae engko terus petruk tak nehi 1000 meter. Bapak tak nehi 1000 meter wis aku wis dianggep suke. Menika ugi langko prayo gining suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Semelah. Kula suwunke kalih sing gawe urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Neng meng dadi lantaran. Nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran. Waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. Jebul piyai wasis Mas Bagong Mbak Topa Topan gadai keprigelan nggih menika metek nyatanipun sarang kusuk kula dipun petek lajeng boten abuh saged kinarya lumampah sakitipun ical Mbak Topa Topan wong sing kena ringgo dhuwur dengkul kok lemijet ditekan dindi saluran ngaten nggih otot menika saged ugi sing loro nggon sirah sing dipijet nggon jempol sikil niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing kelapa anu kepala niku saged waluya nirmala jati jati lemah mulya lah pupu niku otote mapan wonten ing pangkal pupu mila mriku niku kudu diurut Tobat. Matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dek. Lajeng sampeyan kados pundi? Kula netepi dateng sumpah kula lho. Kula netepi dateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godhok sing paling abot nang kene iki. Dos pundi? Kula menika nuwun sewu lho, Rondo Kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing mboten ngertos Rondo Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, ngumandang. Kantas sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku eleke, batu-batu, elek niku nyatane ya setu iso tetulung kalian kula lho. Wong sing jeneng wong gayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus, bagus menika nek mboten saged golek sandhampangan nguntali baguse kuwi. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu mengarep kon ngiling-ngiling rai. Apa bendina tangi turu mengkon musuh si rai. Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Nggih sae menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik aja ngono aku dalam rangka prihatin.
prihatinku aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Merantau, aku merantau. Inggih, kok bola bali? Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Ah sak karepku engko aku tekan ngendi ngono? Amarga aku golek pepadange ngati, aku nek meng mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18 wedhus 45 padha karo aku ora budidaya, padha karo aku meng ngepek kayamu. Tegese tresnaku iki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Gak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Pokoknya aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, mah. Aku mah nek tak meksa. Tobat. Kula terus nek panjenengan menyangsakan malu ya akan datang kula nek ora diwaluyake Mas Bagong, kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Ana ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula remen kula menika menawi gadah semah ingkang lucu ngantem menika lho seneng. Tertentu kan kula wonten griya menika mboten badhe. Bingung mboten badhe. Susah mergo tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seta. Kona omongane ngono kuwi mencas-mencan ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Bato, suarane apik era jaman-jaman. Bato, suarane kaya Katno. Biyen bekas anue penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah suara ki lho, penyanyi. Penyanyi nganti penyekop. Kulon derek ora iso. Wis menak nekat malah kowe tak tegeli dhewe kowe pus. Aduh pukulan. Pukulan sesembahan kula, pukulan pengayoman kula. Boten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjal menipun pukulan dewaning Bagong. Ong ngilai ngais namas tina sidam. Taring bawono langgeng. Ulun sang hiwang bawor sari. Inggih pukulan, badhe menapa Bagong? Sayektine ulun mimba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih, Bu Kulon. Bagong aja kuwatir. Saklaku jontro kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestekke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawi bawa nyokro wati bau jendro. Disewawa iki ngandel ora ketekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga aja ketemu jerapah tak malah iki ketemu tapir monggo tapir iki irunge dawa banget teh aku semlang nek ngono-ngono adus ngematke terus e. Gaeki lere nang gon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis. Ning oke lah. Kabeh tak anggap godho pangrencana. Wong kepengin mukti ki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti po mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawarsari jangkung lakune Bagong mesti kena lara, ning ora bakal tekaning pati.
ing Bagong kang minangka sasmitaning dewa ing ong macan macan iki oke ora masalah nek pancen kowe iso tata jalma kaya jlamaing menungsa lumrah kowe sapa kowe tak disiki pokoke takon karo aku sing tunggu alas kene sing on jalma dudu singa sardula lupa dudu sardula mangsa jalma dudu kowe kok apal jeneng macan aku kerep ndeleke Ndara Janaka anggar bar gara-gara ketemu macan aku apal karo jenenge macan kowe sapa aku Bagong kowe aku singa pratungga singa pratungga ya singa singaning pratungga lanyar jenenge seneng lan aku lakon iki nyenengke pokoke gawe bunga iya. Kowe arep ndi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang kowe arep ngopo? Aku ingin bakal mbalekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kene mbalekake lakumu. Rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Kowe apa aku sing tekaning pati? Nek pancen kowe arep mateni Bagong, arep baleke Bagong luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline, lena pangendamu kok mungso Bagong Sirna Margalayu. Wah, oh, untal malang. Ya untal, mujur aja malang. Iya. Gulung dening iki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Hyang Ayu Baskara titi mangsa ical wujuding sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Narada. Wei, wei, hei, hei, hei. Oh, Pikulun. Apa pukulun? Ah, perkenceng waru doyong pak pong buk bolong kali jodih sopor sing gawe. Wih penak-penak dati diwa kok datak dati macan barang. Ah, merga ulun golek isu jining diwa ingkang nedeng owah pikire. Napa diwa ni iso ono singi dan? Ya iso wae. Diwa kayangan ki ono sing lagi ono owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe kocelok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku ae. Muni wong wilayah Bagong tak awat-awati laku jontromu ngoten iku ae. Wah, lah pancen senengane gebeda karo Titah Bawarsari. Nek ora tak arangke tak jak bali nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le. Melunga sekarang kadempel lakon ana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari ae dewa rada petuk kok kakek.
kaya satria ya, kaya dewa tenan, ini kok petok, ini saiki oke. Tandangan ini yang geleling aja nih. Rodo wah, ya pirang-pirang. Wis, ora ana sing ngayomi karo aku. Ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada sautara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya ya meres utek tenane tak terus ke ahli mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau. Lanang kalanggiwan aglar wandan munsar tinon lir kekunang surem sorot tetan badang glis wong kang munggel kawi pagedhonganing laku nalika semanten lurah bakang dipun ilar karang kadempel wis ngancik 17 warsa wonten ing mapan wonten ing tanah sabrang kilurah Bagong nalika semanten keparenging Jawata wis dadi juragan. Wis sugih mlegedhu mangrek pinten-pinten para kawula wonten ing laladan tanah sabrang nalika semanten wis magrong-magrong bali wis maning ki Lurah Bagong. Ora remangos wong yo ngambrengeng kadhi karunaning kasuwase dosang gandha wastrat mojo ing Lasiron wonten dawuh piye kahanan pabrikku. Apa isih jalan? Ih, pangesturipun tasih melampah. Juragan malah sak mangke pamundutan saya kathah, saya kathah. Wonten ingkang nyuwun ukuran langkung ageng tinimbang ing sak mesjinipun. Gaweke, pokoke digaweke. Mergawi kebutuhane para wanita. Ih, mengko. Malah dinten sak mangke ingkang langkung pajeng menika ingkang 38A. Wah, jah. Ngungkuli. Ning ora apa-apa, awak dhewe sebagai anu apa dene wong sing gawe iku bisa nuruti karo konsumen. Iye. Blendis. Wonten dawuh, Bos. Kowe kira wis tak paringi dhuwit ta? Tanggung gawe untu palsu. Kok tetep isih growong cangkemmu kaya ngono lho. Menika kagem ciri khas. Supados sak mangke tiyang menika mboten pangling kalian kula. Bagus, bagus. Piye? Tos itemku laris ora? Iya wit krana kawontenan kados mekaten menika, Bos. Sementara waktu menika mboten wonten tiyang ingkang gadhahi damel wekasan sak menika nganggur wonten ing griya. Ora sok tok tedeli underdile lho. Inggih. Aku ngerti nek kowe iki wiwit mulai bibik-bibik gawe apa jenenge wadah corong kuwi dhewe. Wadah corong menika tos item. Inggih. Ora nyolongi nggone aku lho, nggone dhewe-dhewe, mlaku dhewe-dhewe. Inggih. Ngestakaken dawuh. Aku iki suwe-suwe tak pikir-pikir kowe saya duwe alat canggih-canggih kok gak jukuki tabungan kon aku. Mboten, Bos.
Mboten saestu kula mboten badhe. Wanda enten dawa. Priye pabrik payake isih jalan? Pangestunipun namung sak menika kathah ingkang sami nyuwun supados dipun wontenaken utawi dipun adalaken menika cek bayek jingking. Ku sing ngakon sapa mayek kok karo jengking? Bayek jingking, Bos. Ya syukur nek pancen kaya ngono syukur. Wah, jan nganti tumpuk matumpah-tumpah bandaku. Kowe ngerti dhewe to? Aku anggere lenggah ning ngarep omah ki ana wong mantuk wae tak uncali 100.000. Nggih. Saka nggonku Darma. Saka nggonku seneng dedarma karo sak pepadane. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Engko kowe bali tak nawi amplop nyepuluh-nyepuluh dumno karo tangga teparamu sing padha kekurangan. Nggih, nggih. Ngestakaken dawuh. Ya, amplop tok isih ana. Waduh. Tadi aku ngajari kowe supaya dedono karo tangga teparamu ora meng omong menggantungkan karo aku. Aku ki duwe kaya ngene iki ya berusaha mbiyen wit aku tekan negara kene iki. Aku berusaha dodol apa sing iso tak dol. Saiki aku iso gawe pabrik, iso duwe pom bensin. Wah, nggih, ngetaken dawuh menika awit saking kerja keras. Anu juragan Bagong. Ah iya, iki ya iso ngrasake muktine, iso ngrasake senenge. Nggih. Dis, enten dawuh. Tulung kowe nang omah ngrakit kuwi terus engko salone disalurke nang nganuku ya apa kamarku. Oh nggih. Aku kangen karo budayaku nang tanah Jawa kana, Dik. Budayaku nang tanah Jawa kana ki wah nyenengake. Kowe rong tau ngerti sing jeneng uyon-uyon. Uyon-uyon iki sami mawon kalian Melayu-Melayu. Melayu-Melayu nabrak ndasmu. Uyan-uyan kuwi saka gamelan terus ditabuh. Gamelan kok ya ora ngerti nang negara kene ra nang gamelan. Upama ana ya ming siji loro sing duweni kowe wis sing tau nang negaraku. Nggih, nggih. Gamelan kuwi apik banget. Aku kangen aku. Aku arep tuku nang danaku urung mencukupi mergo kudu dadak numpak kapal. Nanti pun kelekaken. Sak perangkat ku nang kene larange ra jamak-jamak mulo aku kangen. Aku nang kene meh mangan roti. Terus dileleti mentega. Kowe iki ngapusi aku to, Dis? Roti tok cet kuning. Tak takokke mentega. Bareng tak pangan kok wangur-wangur. Mertekanipun telas kula adreh dipun dukani kaliyan juragan Bagong mila lajeng kula cet kuning. Nang kene aku ya meh mangan apa jeneng iki? Spageti. Nah, neng gono ana jenenge bakmi kopyok. Wah. Tuwa bakmi nyemek kae. Kowe ora ngrasake. Sok ala masa tak jak ning negaraku. Nggih. Nggih. Kula penyenian nggih dahar donat nggih remen. Ana neng gono aku jenenge galundeng. Utawa onde-onde. Nggih, nggih. Kuwi nek pas sekaten kuwi arep mangan onde-onde pira wae mesti kelakon. Nek nang kene donan nang kono onde-onde. Nggih, nggih. Nang kene ra iso ngrungokke uyon-uyon, nang kene ra iso ngrungokke gendeng-gendeng, aku susah. Nang kene anane ming. Nah, apa aja aja. Aja apa aja. Aja apa aja. Aja apa. Gundule atos. Karo nganggo mantol nyanyi kok nganggo mantol. Nika jemper. Jemper ki sing nang mobil kuwi jemper nggo nabrak cengelmu iso modar. Nggih, nek wonten mriki menika jenenge rap. Rap ki basa Inggrise tikus. Wah kuwi lagune tikus apa piye? Ming tangane dijok-jokke. Apa sih? Aku ngene. Aku arep ngising ora ana nggone. Ora ana nuladolaku utop mlundanatu. Jajatung gak sindane do nganggo kebaya. Aku nek ngene iki terus kangen karo kakang-kakangku cepu. Juragan Bagong kok muwun, juragan Bagong kok muwun. Aku kangen karo bapakku. Aku kangen karo kakangku sing jeneng Petruk kuwi kena ngerti asli mbok kepengin bacok ndase. Gaweane sok maeko aku ning aku sok dipaeko ki ora nesu ning malah seneng.
aku sekelingan karo kakangku sing jeneng Gareng. Jebul wong ning paran ki rasane ora kepenak, nikmat to kaya ngapa isih kelingan bumi kelahiranku kok desaku. Lajeng kersanipun aku tak mulih. Aku tak mulih yo, Dis. Sound system tak pasrah ke kowe. Nggih. Kae genset kae urupno. Oh nggih. Ngono es murup kabele cekelen. Ngono kowe modar. Nggih. Ora ndeng iki meng guyon iki tak akeh kowe tenan, Dis. Matur nuwun. Dinggo ngopeni wong kene ya. Nggih. Ron lasiron. Wonten dawuh. Pabrik BH kae upakarane. Aja sok gaweke wong lanang. Nggih. Ngestaken dawuh. Ndak bondo. Anten dawuh ora samelu bali. Mboten. Payek open ana. Nggih. Nek kendaan bahan, bojomu glepung ana. Gorengen ya ento, aku kangen ro bapak ro kakang-kakangku, aku tak boleh. Ana keliwat wit Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Bagong ora teko. Bagong teko. Pendak ana kol kampus liwat anggere mandek tak matke sing medhu nudu Bagong aku kangen tenan lho Tru. Aku ki ya iya. Ndak ana becak liwat kaya nggawa Bagong bur nggawa areng. Lek ku ngarep arep rasane rek. Muga-muga mulai ya Tru. Ya muga-muga wong ya awak dhewe iki telu-telune ngatunggal ora iso dipisahake ora. Apa iki to? Nek sandangane juragan. Kowe orang rangkul aku, Reng. Lho. Kok ngerti aku? Reng. Mbok ora mbedak-bedakke. Aku tak rewangi nyabrang numpak kapal Vera, Ferry. Apane wedok? Iya, iya, iya. Kan iso ketemu karo kowe bareng tekan kene kok kowe nambui aku to, Reng? Ora perkara nambui, Mas, nyuwun ngapunten, kula niki dereng tepangalan panjenengan. Panjenengan niku sinten wong nyatane ketoke sandangane kaya piyayi kok. Lah aku ki adhimu. Wah, wah. Adik kula niku buluk nika. Ledek nika. Aku resik kaya ngono kaya piyayi sing kulino perawatan. Dudu ayo, Tru ya. Nek ketoke ya dudu. Tru. Ora ngarani atiku lho, Tru. Aku adikmu tenan, Tru, Reng. Aku adikmu Bagong tenan. Ah, Bagong ngaku aku senengane ra. Oh. Dua. Udu. Kesuwen lek kulunga. Ah, Gareng ra ngakoni aku. Petro ra ngakoni aku.
Mau aku kangen tenane agrek gelem ngrangkul aku ora tak kek ya apa-apa wong jebule aku gawa sangu ki kurang. Tiwas tak kake blendis. Tiwas tak kake lasiron karo wanda ayo do bunga. Wah, rek, bodang ono kuwi to nek aku ki Bagong tenan. Oh. Teraken sungkem ge Pak. Menika sinten? Mer. Aku ki lho. Iki lho aku. Weh, mangger yen to. Kula niku nung derajate ngaceplik niku mboten nggadahi sederek piyai luhur langkung-langkung piyai ning ngrat. Mode sene. Lah kok malah nyanyi. Bareng bapakmu neng rataku kelingan. Jamrut. Jamrut, jamrut. Aku Bagong, Pak. Bagong sinten wong kula dereng nate pinanggih. Nggih. Kula ya dereng nate pinanggih. Nggih kula dereng nate pinanggih ngaku Bagong. Bagong niku buluk, awake reget, katoke abang mongko training ora tau nggo klambi, gegere niku ngapal sok ngusungi kayu. Pokoke sarwa wong niku ketoke kaya wong alah wong elik niku. Dudu Bagong sing nganggo sandangan kaya ngoten niku. Pak. Aku tenan Pak iki. Kula mboten tepang lan panjenengan. Wae tasalen ora betul. Pak, Bagong. Lah nek iki anakku tenan nek iki. Ke bapakku tengah. Wah. 17 tahun. Ayo. Ketemu kok wis njukuk dompete bapak. Iki. Wah. Kangen banget aku ra. Kowe piye kahananmu ning kono? Ayo mau sing tok weruhi mau sandang aku kaya ngono mau. Waduh, mukti. Syukur. Bapak 1000 meter, Garing 1000 meter, Petruk 1000 meter. Wah, iki wis kirim meneh, Pak. Aku nyebrang rene iki kira-kira aku sangu pulau yuta. Ku jebul dikok perjalanan kowe kurang. Kowe lah kowe terus piye? Aku wis iki kare menah aku. Wah, wis ra ana ututane wis. Apa kowe? 1000 meter nggo guru ki ndiase kowe. Wah, kene wis ngarep-arep Bagong paring ora kowe iki bali aku ki melu mukti ora. Aku ora perkara nggon mukti kok, Tru. Aku mulai ketemu bapak, aku ngidak bumi kelahiranku. Ini rasanya wis kaya mukti sondo langit, kaya wis wong sugi-sugi ya. Sado-adoy aku lungo ya, bakal iso aku lali karo bumi kelahiranku, Tru.